Konyok kaget aduh reka betanapa kukus petani kude isi dinapa eyo ya eyo ya eyo ya Receko brecek krimi sewes toko sodelo maneh bapak wis teko nyok kaget aduh reka betanapa kukus petak ikune isi napa yo yo Receko brecek krimi sewes teko sodelo maneh bapak wis teko nyok kaget aduh reka betanapa kukus petak ikune isine napa oi eyo ya eyo ya oh Sugeng para tamu kakung putri monggo sami mreksani sane niki seni jatilan micil saking dusun Mantenan mugi-mugi saya tidak hiburan receko brecek krimi sewes teko sodelo maneh bapak wis teko nyok kaget aduh reka betanapa kukus petani kude isi napa yo ya Receko brecek krimi sewes teko sodelo maneh bapak wis teko nyok kaget aduh reka betanapa kukus petani kude isine napa oi
Receku mrecek krimise wis teko sodelo maneh papake wis teko yo kaget aduh reka betan apa pukul petani kuni isine nopo oi no aduh reka betan apa pukul petak ikuni isi di nopo hoi lo Receku mrecek krimise wis teko sodelo maneh papake wis teko yo kaget aduh reka tenan apa petak ikune isine nopo aduh reka beton nopo pukul petak ikune isine nopo no Receku mrecek krimise wis teko sodelo maneh papake wis teko yo kaget aduh reka betan apa pukul petak ikune isine nopo
Bukus kotak iku isi napa Ricik kumricik grimise wis teko sadelo maneh tatake wis teko nyong kaget aduh rika boten apa bukus kotak iku isi napa ho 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 ho